Hebatan malam riang. Tapi itu kewajiban yang harus kamu lakukan. Sing sampean kabeh kuwi kudu melaksanakan puasa tersebut. Dosa hukumi sampean nganti bulan Ramadan ora pada gelem nglakoni puasa ning bulan Ramadan. Sing nomor 5 apa? Acara yang selanjutnya yaitu acara inti hari besar Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Nur Hidayat. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya kena orang. Waduh, maskernya apa speakernya? Masker paling gak? Speaker apa masker? Ngapuntennya ya Pak Kades kalau buka ya kenapa ya menonton gantengnya setitik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tepuk tangan yang meriah, kurang seru singkang termani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing isor wewitan urung jawab. Muga-muga sing jawab ndang lunang sutange. Sing jawab salam ndang lunang sutange. Amin ya rabbal alamin. Sunai salam ping telu wajib jawab salam hukume ora dijawab engko sing dadi seorang ndang payu sing akeh utange randang lunas utange sing dijawab sing banter iki ngarahku sone iki ora cangkemku sibuk ya. Mau ketone cangkemku tertutupi karo masker ya gendruk. Buka ke pangga gendruk. Wes salah cangkemku apa salah sonne jane? Kasih ngomong udah nyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa li ni'matillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa alaihi fil ilmi wa man arada al akhirah fa
man aradahuma fa'alaihi bil'ilmi al-hadis al-mafadah. Hadratul kiram, para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, desa pribadi ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa pribadi jenenge Pak Sopo urung kenal. Pak jenenge Priyono Supriyono beserta jajaran pemerintahannya yang alhamdulillah hadir di Pak Kades. Neng ora hadir ngisut sebulan dipotong kanggo PHBI. Wis teko menawa Pak Kades penganti perangkatnya Rika ening PHBI ora gelem nekani potong gaji sebulan kanggo PHBI. Setuju Bu? Kowe seneng kae sing senet. Bapak Ketua BPD yang hadir mungkin Bapak Sekdes, Bapak Bendahara yang saya hormati, kepada teman-teman ranting, konco-konco ranting NU Desa pribadi panjenenganipun Kang Mas Budi beserta teman-temannya yang saya hormati, dan kepada ibu-ibu muslimat. Iki pribadi kabeh senes campuran. Ingkang kula hormati, wabil khusus Fatayat. Niku Fatayat teh. Benten nggih, Fatayat kalian muslimat nggih. Tasih bening-bening sing belakang. Ingkang kula hormati tim Darela Cisnu Kabupaten Oku Timur, Bapak Usman beserta timnya yang saya hormati semuanya, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada kesempatan siang hari ini dalam rangka Rajaban apa Isra wal Mi'raj. Bingung boleh jawab Mas. Pada bayan, ya ora pada, kata-katanya belain ngomong pada. Bojone mereka karo tanggane pada ora. Hah? Pada bae wadone muli. Nek betul. Ingkang kula hormati, alhamdulillah. Nyong ngeden banget ora kuat suwi kayane iki nyong. Wis iki sing salahna panitia. Nyong wis ngomong wingi sone sing manten. Salon aktif. Ujarku aja nang lingkungan ngenten iki teng mlebet masjid mawon pun penang nggih. Ngenten iki tapi ya tambah silir ting. Alhamdulillah, puji syukur kita mersa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan siang niki kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing menika majelis dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tiada halangan suatu apapun. Amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Iki saking ora cukup taruh Mbah, ning sing mencolot teng dhuwur watu. Bae dadi mencolot. Anu saking ora muat taruh be. Undangannya sekitar 5.000 sing teka per 500. Be anu kurang. Anu wis ngerti mesti nekanane. Alah pengajian terus kuping nganti budeknya belajar kena pengajian. Tahun wingi be urung minggu iki mani. Iki paham ora bahasa kurang lah? Paham boten? Paham ora Bu? Kulo niku lagi bingung Pak Kades bahasa Indonesia ya manten kaku, bahasa Arab ya pada daerah paham nih. Bahasa apa? Ini sana ini nggih. Wis pokoknya kalau sing ora paham kalian tim penerjemah sekali mas 1000. Dados kula lan panjenengan sedaya monggo bareng-bareng
ada waleh. Waleh iki bahasa Jawane apa waleh? Aja pada senengren, aja pada denger lima peringati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing akeh tegeleng-geleng ibu-ibune sing sering ngaji. Nek bapak-bapaknya tegeleng ketemu hiji loro telu ya lumayan lah 50. Memang pribadi akeh terus mengaji. Tapi masalah tinggoronan orang kurang ngerti. Ngomongnya mau kene. Tapi alhamdulillah siang niki kula saged silaturahim Pak Kades. Silaturahim ten pribadi. Kula liwat sawah yo seneng. Parine wis ijo, wis mulai ngawe. Dari wonge jajal kepriwe boleh ngaji bola. Per tahun wis ngaji terus sawah wis ijo kira-kira pemikirnya NU-ne apa mikirnya Jakarta apa ora. Saya dipikir nembah ya Pak Kades sampai ambo ya dipikirnya Jakarta yang keburukan pakaian pari nengkurukan yang punya si pena boleh nulungi nengkurukan yang akhirat kurukan keni kepriwe boleh nulungi ya orang Pak Kades top barang sih pada guyang-guyu ini pada urun apa ora ke 15.000 ya guyu Pak 15.000 kali pirang wong kira-kira tombok apa ora mboten nggih. Kalau kita berjuang dewek ya memperingati Isra wal Mi'raj aja ngasih tombok kurdohire neng batine kuwi Pak batik nah kurdohire kok gampang kurangnya piro Pak Kades ngomong orang aku mau ngomong tau ya Pak Kades kalau ngomong kali jenengan tapi yang masalah ngomong nambah itu ya orang para bapak, para ibu yang kula hormati terus momentum kados niki lah kanggo ngeces kula lan panjang sedaya anggene ngibadah ngersa dalem Allah subhanahu wong pribadi angel lagi ngomong ya Allah wong subhanahu wa ta'ala lebih angel banget ngomong kene jare meneladani akhlak dan meningkatkan cinta jenenge cinta kepriwe sih cinta nek seneng kok meneng bae nang apa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Untuk bersyukur Mbak Kanjeng Nabi diturunke ning alam donya iki jenengan kudu nek ora syukur jenengan kebangetan. Tanpa Kanjeng Nabi diturunkan ke dunia ini jenengan kudu di tongol-tongol boras sedikit. Yakin apa yakin? Nek ora yakin wis Islame kurang sampeyan. Padahal wong Islam kudu yakin anane Rasul. Jenengan kula tangleti sederengipun kula ngaji belara-belara iki adep suwe apa arep sedilit Bu? Bapaknya sedilit apa suwi Pak? Rumangsaku nang ngaji nang ngedoben bapaknya sing mandan ngomong sedilit ibune sing ngomong suwi lagi kok suwi karo suwi lalu kepriwe jajal kaya ibu biasa sih kuat suwi ibune bapaknya ora kuat suwi tapi nang tridati iki padha kuat suwi kepriwe Pak Kades nyong jatahe ngukur setengah jam lho ya wong jam 12 mau perintahin nyong wis kawanan nyong bareng ya nurung madang nyong urung sarapan ceritanya wis udah sarapan jadi kon mangkat gasik
temenan mengono gasik teng tentane ujarku kon madang dengan kon sarapan ora kon bablas mengene. Bahasa bablas mengene teken teni suwi banget wedange ya ora teka-teka. Apa nu panitiane iki kadang bangkrut apa kepriwe kadang yo mulai bingung tinggal tengok wong lotik pakades saya kas duwe wedang terus ngarep aja nurung makan nurung sarapan maning-maning ditambah sone mboten berubah aduh ya sarapan lah wong gratis nggih wong gratisan ya ora seru wong bayar le seru ngono niku dadi bulan panjang sedaya monggo bareng-bareng seturunge kula sedaya ngaji man arada dunya falaihi bil ilmi wa man aradal akhirah falaihi bil ilmi wa man aradahuma falaihi bil ilmi. Utawi sinten nang bebe tak ngomong nama wis kelalen maning rekajan wong trita tikaken beras. Dawe sinten, Mbak? Mbak Kakung ora Rika. Dawe sinten, Mbak? Mbak. Nek panganan entek ngantuk model Rika. Kopi. Niku dawe Kanjeng. Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi man utawi sapane wong iku arad dalam ngarepaken sapane wong adunya ing perkarane dunya paman mungka utawi sapane wong ngalehi man arada dunya fa'alaihi bililmi maka orang tersebut kudu duweni ilmune. Sampeyan kepengin dunyane kepengin berkah dunyane kepengin manfaat dunyane kudu ngerti ilmune dunya kudu ngerti. Kalau kepengen dadi kades ya kudu ngerti ilmune dadi. Nek kepengen dadi kaur ya kudu ngerti ilmune. Nek kepengen dadi muslimat sing ayu kudu ngerti ilmune muslimat sing ibune ngantuk apa? Ngantuk. Kudu ngerti ilmune. Fatayat ya semono uga. Semua di dunia ini kudu ngerti ilmune. Ibadah kuwi ora aja kuwatir. Kadang-kadang gawange pakai jodin. Mereka lah. Ngapunten niki kula perintah ketua MWC lalen ora tak hormati mau madan merengut-merengut pengyong. Ketua MWC Madang Suku 1 beliau Ustadz Izzuddin Ahmad SPD MM. Pun S2 kula S tungtung. Besar apa nggih? Ya wis ta. Wis ben apa-apa beliau atasan kita ya kudune pangkate madan dhuwur. Wah anu tukang belayang cara biduan kula kan panggung. Mentahe sing tukang bayari, menek wanita ora dibayar jaluk kae. Man arada dunya. Nek kepengin duwe ilmu, kepengin dunyane sukses kudu duwe ilmune. Ilmu dunia dipelajari ben sampean dunyane iki ora dadi fitnah. Innama amwalukum wa auladukum wa ajwajukum fitnah. Ya hati-hati boleh banda nang alam dunia aja nganti badane Rika mbah kuwi dadi fitnah. Dadi apa? Dadi apa? Dadi fitnah.
pas kisuk nyong dolan mengeneh maghrib puasane sing ngedet apa telah tek gue kadang nyong takon nang ati gue wis sembayang apa urung kadang nek dhuwur jare bali ku makat maning ma kuwi nggonku kene lalu lebih parah cek keberkahan dunya iki le ngolet dunya jenengan kanggo ngopo ngolet dunya kanggo sangu turu kanggo wareg-wareg weteng kanggo ngopo dijak nggo sangu ngapa ditinggal ibadah ayo sapa wong sing ninggal ibadah karena nuntut bandoran bandane rika kuwi malah mengecokkan sampean lali marang Gusti Allah kuwi sing bandane sampean kuwi sing banda dadi fitnah mbah sampean aja seneng-seneng panenane pirang-pirang nek sampean malekne salat krungu ora kupinge krungu besok dilakoni ya bawa sajadah nang sawah ora kur gawa panganan tok wetenge ngeleh dipangan bar kuwi kari ngleker turu salat ya penting beda wong sing salat karo ora salat raine iki beda jajal ketone surem-surem kadang-kadang ngeden padang-padang anu wadon neng bagena ta ya salok ana sing peteng salok ana sing padang nyong yakin sih ya dengan Islam kabeh wektu mriki boleh Pak Kades maaf tridaden niki sing Islam pinten persen 100%. Alhamdulillah nyong takon maning kuna Pak Kades bingung men takon perangkate sing salat jamaah akeh apa ora ya apa sih orang akeh tapi yang sembahyang rumah gue pada sembahyang apa ora kayaknya 100% paling 50% sing sembahyangnya aktif itu menurut respon Pak Kades menurut takonnya Pak Kades sing sembahyang negara berapa Islam tapi Islam dan sing sembahyang betul akeh apa ora ya akeh ya kemenangan ya sing orang orang ngerti berarti neng wong 100% ku paling sing aktif 5 waktu paling gue ku 50% jadi Pak Kades bener apa bener? Bapaknya bener apa bener Pak? Nggak bener sing salah kayak tok siji kayak paling salah ratu sembahyang tapi kalau jangan sedaya butuh yakin Islam harus nyelametkan jenengan kabeh sing penting paling ora setahun sembayangnya wong pindho kok paling ora Pak nggih Pak Bupati Pak Sekdes ya kuwi Idul Fitri karo Idul Adha terus apa sih wong Islam Mbah negara aneh sing kaya gue eneng innalillahi wa inna ilaihi raji'un betulnya raja banget bola-bali kan kudu ngerti ilmu nih ben aja dadi fitnah bantuan boleh kamu berjuang bangun NU berjuang kanggo nafkahi bojo anak karo bojo ning sampean syaratnya siji Mbah aja nglawekne perintahe Allah karo rasule Allah percuma sampeyan ngerti ora dawuh Kanjeng Nabi ad-dunya majra'atul akhirah dunya iki minangka tanaman besok tukule nang akhirat kandha sing sampeyan kudu dikumpul panen dikumpul mudhun-mudhun ora kanggo berjuang ora kanggo sangen ibadah besok kuwi bandane arep dadi laknati sampeyan
malah justru kayak sing kaleng kayak sing 500 perak kelunting kayak gue nunggoni nang kana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siapa lagi ya? Kayak siapa sing mati kayak belum mereka pernah mati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anggawer mati, anggawer kia mati nang kuburan. Berhubung sering awet paling infak sing 500 perak kayak musing diwenari kamaning ya kuat 500 perak ini nggone nang akhirate. Tapi mereka kira-kira wong pribadi isin apa ora. Malaikat arep ngajar aku keduk 500.000 ting 500 perak kudu 500.000 perkin 500 perak ting nangkis aja dikebuk bapak yang ngenteni ki ben sedrebokna taleng. Apa siapa yang buat infak 500 perak. Tapi kira-kira wong pribadi iki kebangetan kok nganti kalenge diisi 500. Wong sawe tek deleng bae matang ati ora gendut tek deleng ambane. Ya Pak nggih. Paling ora ya setiap esuk 500 perak. Akeh ndi karo samune bocah sekolah. Pak. Samune bocah sekolah pira sedina? 4.000. Lebokna kalian pira sedina? Ora tau. Kebangetan banget. Kowe kanggo apa? Kanggo berjuang. Sabar arep ngekei Kang Budi nya 200.000 Kang Budi panenan gue berjuang ya wong nyangan ora isa ya titip buat kaen. Jare Pak Ustaz Hidayat wis yang penting bandane kon berjuang nyang bandane tok. Ye. 200.000. Ora diantar Kang Budi ora. Nggih, ora dile Kang Budi ora. Kang Budi ya berjuang karo kanca-kancane dikumpulna, dibungkusi. Bar kowe ku diwenang mbah-mbahe. Bun perasaan jangan kali Pak Kades tolong pulau titip NU ranting pribadi diopeni siap. Yang mengelung-elungi bantuan ke negara Pak. BLT padahal apa rom? PKH? Salut, gue salah turun Pak. Ya kan mengelung-elung nih. Masyarakat ini memang gak berkepong. Nek bantuan orang oleh boleh ngocak, untuk ngomong boleh wiritan. Yang aku dekat desa kurang ajar, kebesaran bodoh banget. RT-nya pekok. Gue nek orang oleh, tapi nek oleh meneng baik iya. Takon di kancane mbak, wes oleh apa orang, anu mbak, apa orang ngerti. Padahal anu wes oleh keluarga. Pak Kades ke? Kadesnya melas sampeyan keseringin menganiaya wong tapi ora kerasa dosa melas Pak Kades berarti lemu awake ngono wae sampeyan oleh bantuan ke pemerintah akera lumrah sawah ambane ra lumrah kon infak berjuang ning Nahdlatul Ulama WA abot iki wong NU kabeh apa itu campur apa itu NU kabeh apa itu siapa kita terus titik teman sampai KPNU aduh ini seberapa payah mau ketepulan dengan tanus PKPNU mulanya kan begini ya itu raja benar raja yang dibaca yang paling prowak punya kita tuting ilmu nih pensamban orang kesasar ibadah sampan ben orang kesasar telakan ketang sing ngisor munggah matur suwun nggih usah detek tuku iki utang momen iki utang nang warung paling nggih ketemu suwe mubeng-mubeng warungnya tutup ngene Mas Adam tutup mereka tutup berarti tongkong Demawang jadi suwe
para bapak ingkang kula hormati, kuduti ilmune ben bandane sampean kuwi ora isa nyelakane sampean, ora ndadekna cilakane sampean. Neng banda kuwi dingil ngilmune ben ngerti dawuh Kanjeng Nabi. Faman aradal akhirah falaihi bil ilm. Kepengin akhirat ya kudu ana ilmune. Dalam ilmune akhirat apa? Pak, ilmune akhirat apa? Bapak kok propang-propang paham ngomong dari Pak Kades? Kowe nu bengmu mah pakai utange, apa beras sawah enteng, beras orang Bali, apa kepriwe kadang nyoba apa dalam bojone kok ana pas pengajian ayu-ayu. Tapi bahasa nang omah kayak bandarwo. Iya dong, bapaknya kan sedih banget. Apa beban derita, sing wadon jaluke aneh-aneh, sing lanang ora isa nuruti. Iya pirang-pirang jadi bebane wong lanang nggih. Ora sedih paido. Kadang ono kuwi, Pak. Ning sing wadon kuwi sering mijeti sampean sikile, kuwi biasane wong wadon arep ngajekna proposal. Kering guyu, berarti no temenan. Tenang tititeni Pak nggih, jenengan titeni bae, nalika balikan sawah, nyong takon sing bapak kalika meneng bandingin. Meneng, nyong takon karo bapake, Pak, nalika mung sawah maka jam pira? Jawab. Jam itu apa jam baru? Biyunge wis tangi urung? Gawe kopi ora? Hah? Nang sawah kerja apa turu? Ngomong sawah kerja kok ora gawe kena kopi, nyong sing takon karo ibune jujur ora jajal ya. Nika sing sabar nunggu jawabane wong wadon. Bu. Sampai tangi jam pira? Wan sing jawab jam tengah 7 lho subuhane mendhi. Aneh-aneh temen rumah satu wong pribadi lho Pak Kades. Apa adane tuane didono wis? Subuhan jam pinten? Jam 4. Jam gangsal. Paling ora ya jam 5. Ramane wis tangi urung? Pripun? Kok jawabannya pirang-pirang, ana sing durung, ana sing wis mung sawah. Ana sing wis beres, kan anu bingung boleh arep nyong gue. Pripun? Tangene jam pinten? Jam gangsal. Bapake mestine wis tangi. Bangun sebulan bareng apa dewek-dewek? Kepegatan. Pentelone bareng dadi siji sembayang dewek. Gawe kena kopi bapake ora? Gawe kena boten? Kae ora gawe kena kene gawe kena lha sampean bojone anu pira? Hah? Mbok badhe gue simpenan nang lemari. Dadi sampean kabeh, Bu. Nggih, tangi gasih. Ora usah nganti wong lanang perintah. Jenengan dileng-ileng senenge sing lanang apa nang wedok bening ya gelase sing gedhe. Diretapna. Engko nang sing lanang wis tangi pun wungu, Pak. Yang wudu, yang wis wudu. Ayo sholat jamaah orang masjid ya ora apa-apa. Sing penting ning omah dhewek jamaah. Kuwi padha bae ganjarane kuwi. 17 apa iya Dek? Iya. Ngundange Dek apa sayang? Ngundange apa Pak? Sampean nang sing setrine sampean, nang bojone sampean. Apa my love? Apa ngundange Pak? Nah, ngundang bojone jenengan siapa? Mama kek. Ya wis, biyunge nyong ya teku dingin. Tahu jamaah ora nang omah, apa kon dadi imam ora ndredeg sampean. Biasane nang wong ora tau jamaah, karo lanang karo wadon nang omah walaupun bojone dewek. Ya, kowe kadang yen ndredeg ora isa. Tau diimamin bapake ora, Bu? Hah? Yakin ora, Pak? Pak Kades ora ning jawaban. Yakin ora? Kowe sing
sing penting gue jamaah walaupun nang omah sing penting jamaah bapak kon dadi imam Pak ya dhewek wis tuwa iki sikil wis padha lara kulo wis kemeng ndas wis neren walah iku priwen maning Pak ayo pedenge belajar bae jamaah dikasih ngarep pakai ngarep pakai dikasih yang tanggung jawab tang rukuan pakai jadi imam ngarep walaupun wong loro sih kaki-kaki karo nini ya sing guyub sing rukun wis jamaah bar kuwi gari rampung assalamualaikum terus nang kono disalaman diambung tangannya apa ora Pak nang ibune kok ora san kepriwe apa penan ngesuwan kowe nek gelem jamaah kaya kowe dosane sampean ron senang apa senang jamaah nek ora tau kok bariki tuhuran tekan Kang Bali biyunge geret ayo yung bali jamaah umpamanya mereka isin pas iki tuhuran orang yang suarane duhur bilang rekaat pinten rekaat orang yang suarane mbak nggak sampai jamaah ya neng masjid isin mengumah geret si wadon ayo biyunge Kang Bali jamaah nang omah pas duhur iki orang suaranya orang dijaharna, orang diserokna. Jadi per Allahu Akbar. Terus orang saya baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bain. Anu Fatihah Raisa sih, sedekap meneng bain. Biyung anu pada bae mantan orang bisa nih mantan. Oke, ya. Berarti nang buri meneng bae. Batin ibune ge biyunge nang buri ngomong batin. Ora ana suarane, anu ratu sembahyang sih. Ora nang suarane meneng bae. Ya karena anu bingung imame ya anu bingung kan yang suaranya apa orang ya orang tuh jamaah orang ngerti tapi orang gelem jamaah masjid kena ya anak sih kayak gue anak kok kata tuh ya Allah berikutnya iya Pak Kades pesinten kiai ini teng mriki sing menteri agama nih Mbak Kades niku kudu tenanan digandeng temenanan nggih nah berjamaah ngoten niku assalamualaikum diambung tangane subuhan sih wamane subuhan mungkin jenengan bar niku Pak unjuk kopine dinginum engko bar kuwe dari mengsawah engko bar tuhur pesane apa wong wadon sedurunge tuhur bali aja nginep sawah engko mbok mrika dadi medisa belum dadi medisa Pak Ndang Bali sedurunge tuhur Bali ibune wis matengan disiapna panganane sarapane kita nggih Bali salaman boten salaman kok ora salaman Pak ya Allah salaman panganan di Mahundut ya memang kerjaan yang ngebut kok malam itu sing penting salah pada abang mau belet Pak ya iya dewet besok kembali ini nang belet maning ramane piyunge ya Bali tuhuran jamaah maning indah apa indah senang sampean nah iki wong wadon biasane nek sing biasane ora tau mijeti terus kok mijeti biasane njaluk wedang njaluk putung njaluk seragam putunge njaluk sing larang wedake njaluk sing larang Mbak sampean hati-hati Pak ya waspada nang sampean ora tau dicekeli sikile kobar panen ku sering mijeti sikil mijeti pundak mesti enek penjalukan mesti pada wong wadon gini apa nggih setuju nang setuju
mana duitnya mantan tipis boro-boro kok sampean dipijetin deleng mereka bebeh deleng mereka dan males. Itu sifatnya wong wadon. Mergane apa? Orang duwe ngilmu, nang duwe ngilmu ya ora. Apapun wujudmu, apapun rumah rupamu, tetap ku cinta padamu. Kadang hati-hati, Mbah Kakung ya. Mereka wis tua sing wadon nom, mereka kudu waspada. Nang jaluk wedak sing regane larang toko kena wedak sing regane 1000. Ya, eleng-eleng. Ki kok bahaya ki enek metu. Ngakune ngaji, kadang kamu diblambasen ngajine mbok ngendi. Sing keloro eneng. Nek wae ngaji meling-meling wae wong padang-padang banget boleh delena seger boleh. Nek wae nang omah kuwi sing kaya gandaru. Gandaru wae. Kan angel. Nanti niku jenengan kudu ngerti ilmune akhirat fa'aradahu ma fa'alaihi bil ilmi. Nek kepengin loro-lorone sukses, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, loro-lorone kudu ngerti ilmune. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Nah, siki jenengan Islam kabeh nggih? Rukun Islam wis ngerti apa urung? Hah? Rukun Islam maning pira? Rukun pinten? Jambire sing kon medun. Durung rampung kon mudun jare arep dhuwur. Kepengin jajal. Terus napa pun? Bu, wis apa urung? Empun? Rasa temen rika sih? Berbagai masalah panitia niku pun nyurati niki pun siang pun jam kali 12. Loh, niki negane wudu beng. Sholawat siapna duit rika. Kon sholawatan, tapi yang pendingin, rika siap-siap didodol sing kira-kira biru. Aja duit-duitan. Awas nana sing soke duit-duitan kualat rika. 100 abang tapi duit-duitan mending 1000 tapi asli. Ya. Ya siapna. Weh siapna disitu. Sampai jero-jero banget ibu muslimat sampai ke jero mlebu nang jero. Fataya cek aweh, aja tunge ayu ora gelem sedekah kok malah ora dadi ayu. Bapake siapna Pak. Ben panenane akeh amin Allahumma. Ben ora dipangan wereng amin Allahumma. Ben ora dipangan tikus alias condol amin Allahumma. Aja sedekah ngerteni sampean kebar panen. Justru sedurunge panen dia sampai sedekah ben panenane tambah akeh 100 karo 50 akeh ndi? Hah? Aku 50 sih baru kepengin masih sekolah ya. Mestine ya akeh 100 1000 barang gua 100 siki pengajian awan iki diwehna sing paling gede sampean gawane pinten? Setuju napa mboten? Ya boten. Tuan-tuan akeh apa sedidik? Milih akeh apa milih sedidik? Sedekah milih sedidik apa milih akeh? Nah, mulane nek awan iki siapna sing paling gede sing sampean bawa. Mamane gawa 7.000. Sing dilolor iki aja sing 2.000. Ngerti dilolor ora? Ditarik aja sing 2.000 tapi sing 5.000 siapna nyontek ndelem mau infake laporna ya ngono infake kurang akeh kon baleni maning mengyong jajal jareng ngapune wong NU mbane infake mukur 1000 jare nengkene kon akhlak kon memuliakan meningkatkan cinta Rasulullah. Coba buktikan cintamu kok jajal dihargai pira cintamu karo Rasulullah. Nek 1000 cinta-cinta nglemboni
cinta gue butuh cinta butuh pengorbanan. Kau ngomong aku cinta ora diragati kepriwe jajal ngleboni jadi cinta Rasulullah dalam selawatannya diregani piren jenengan yusmin mina ya selawe lah maksimal ya seket nampak kades biasanya sejuta ya orang perasa Pak Kades pecek lagi ya terserah Pak Kades lagi berangkat-berangkat dan orang-orang yang mulia mungkin ngarepin jenengan kayak uang mulia tapi mereka berjuang sampai itu bantuan ya krono-krono Pak Kades karo setape nekwi hilang orang yang mereka masalah mulai Jokowi Pak Jokowi yang orang lebih bantuan ya orang mungkin langsung berarti siap nih bisa tukang sholawat kan Budi sholawatan bisa tukang sholawat siapa siapna berbuse ndeh kan maju siap urung Bu wis ngeplek-ngeplek tangan wis tak kepi-kepi duitnya temenan bapak kayak wis siapa kayak badan malam priang tapi itu kewajiban yang harus kamu lakukan sing sampean kabeh kuwi kudu melaksanakan puasa tersebut dosa hukumi sampean nganti bulan Ramadan ora pada gelem nglakoni puasa ning bulan Ramadan sing nomor 5 apa naik haji duwe sing mampu sing duwe sing sehat awake sehat duwe kita bersyaratnya ya boro-boro dhewek arep munggah haji sing papat bae kuwi dilakoni alhamdulillah muga-muga dados sababiyaipun kula lan panjenengan menika bejo donya tumeka akhirat amin Allahumma amin. Iki gandeng pun setengah siji kurang setengah jam mungkin kedamon jenengan bosen nggih intine rajaban wonten Isra Mi'raj siang menika kula lan panjenengan sedaya makin intine jenengan kedah nglakoni salat kedah patuh marang gawe Gusti Allah perintah Allah gawe Rasulullah sampean kepengin bunga bareng-bareng nggih sampean sing wis hafal yo meneng wae sing urung hafal yo dicatet sing ora duwe buku yo nganggo HP sing ora duwe HP karo pasir catet ngisor ora duwe wis paham orang ya dungane apa donga ben kula lan panjenengan sedaya iki kepenak golek rezeki ayo iki dongane sinten dongane Nabi Khidir apa dereng apal yo dongane Nabi Khidir sing diparingke badal har watu congol yo Bismillahirrahmanirrahim moni wong konjongan malah pada ngantuk seneken teng ya seneken teng aduh panitia hidup pas-pasan ya bismillah Allahumma ubat jadi main parinake ayo sing bareng seru Allahumma ubat iso nyandang iso mangan iso ngliwat dalam kali ini kan yang ngomong kok dicatat balik yuk Bismillahirrahmanirrahim Allahumma ubat iso nyandang muga-muga paringi
Allahumma kitra kitri suge sawah suge pari suge sapi suge bebek suge meri suge santri suge rezeki. Allahumma obat abid iso nyandang iso mangan iso ngliwat muga-muga paringi slamet. Diwaca ping sedina ping 3 nggih. Mboten mangga sak. Allahumma obat iso nyandang iso mangan iso muga-muga paringi muga-muga selamat. Allahumma kitra kitri suke suke pari suke. Senang apa senang? Ya senang nih, boleh goyang-goyang, alhamdulillah nih kalau kayak gue. Merini apa, sapine apa. Senang apa senang? Donga bapak. Orang dolanan di dongane badal dalhar watu congol. Sing ijajahi sapa? Nabi Khidir alaihi. Rumah saya kan dolanan nyong. Nyong dolanan. Ngawur donga. Iki donga. Mulanya nyong kan ngomong kontito. Konti sawang. Konti tulis dihafalna. Ayo Allahumma kitra-kitri barang si seru donga. Gelem ora panen anake? Sapine akeh gelem ora? Bebeknya akeh gelem ora? Kok donga mbok? Yang kepriwe? Ayo donga Allahumma kitra-kitri sing barang seru. Rumah suke suke pari suke sapi suke bebek suke meri suke santri suke rezeki. Allahumma obat iso nyandang iso mangan muga-muga selamat muga-muga paringi selamat. Iki sing urung apal kok mengumah lawak gula rong pikul berasa sepikul tapi pun apal ke niku dumong nggih Mbak nggih nggih Pak nggih niku diapalke sedina diwaca ping 3 nek jenengan susah banget sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad bar bengi ping 1000 bengi nek ora ping 1000 ya ping 1 semoga donga iki dongane Mbah Dalhar. Tahu Jaro Wali Songo apa ora? Tahu Jaro Wali Songo? Tahu nek Gunung Pring apa ora nang watu congol. Nah sing tahu Jaro ate ngerti lho sing jenenge Mbah Dalhar. Watu congol, muntil lan magel. Nah niki sing duwe to niki diijazahi teng Nabi Khidir alaihi salam. Sampai kurang mantep masa kayak gue temen mau bak mabit kayak Dian
Wong waline Gusti Allah ya ora kiwuhan wong sampean ngomong Sunda ya beli ijazah ya bahasa Sun. Anu mapan ya bahasa Bandek ya bahasa Bandean. Waline nabine Gusti Allah kuwi bahasa apa bae aku bisa. Nah sampean mantep donga ya mandi, kepengin mobil, ya donga terus mobil ya Allah, mobil ya Allah, mobil ya Allah, mobil ya Allah. Nanti menireng, pokoknya pas lapor mobil ya Allah, mobil ya Allah, mobil. Tapi aja ngasih pak rikan donga bojo manis sing ayu, baju manis sing ayu ban. Rika orang rampung amalan gawang dan rimbas dan semua ketok ini aja jalan nanti seru. Bojo manis sing ayu, bojo manis sing ayu nanti seru-seru. Nggih, ayo. Nah terus monggo sarang-sarang kalau ada sedaya ibadah ngersa dalem Allah ben uripe tertata ben dadi wong sing bejo sugeng donya akhirat ben entuk keselamatan donya akhirat amin Allahumma amin ya rabbal alamin saking kula cekap semonten atur kula nggih Pak nggih Bukatah kelintas klitunipun anginipun kula matur kula nyuwun agung sesamudra pangersami dumateng para bapak mau enek omonganku sing ora pas nyinggung jenengan nggih nyuwun ngapunten Pak nggih Pak Kades nyuwun ngapunten nggih seluruh perangkat desa kula nyuwun ngapunten kathah saking kula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi acara inti hari besar Isra wal Mi'raj yang telah kita lalui, yang disampaikan oleh Bapak Ustadz Nur Hidayat. Semoga kita semua bisa mengambil inti dan hikmahnya. Adapun acara yang selanjutnya yaitu doa yang akan dipimpin oleh Bapak Hamdan. Namun sebelum acara doa dimulai, saya sebagai pembawa acara, apabila dari awal hingga akhir banyak kesalahan dan kekeliruan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, saya memohon maaf, dan kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Hamdan dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada bapak dan saudara-saudara serta ibu-ibu yang saya hormati, marilah kita tutup bermohon kepada Allah SWT. Mudah-mudahan Allah tetap melimpahkan berkah karunia kepada kita semua, serta Rasulullah SAW melimpahkan sholawatnya kepada kita semua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal ahwal wa taqdilana biha ya Allah min jami'il hajat wa tutahhiruna biha ya Allah min jami'il syai'at wa tarfa'u ya Allah 'indaka al-a'la darajat wa tuballighuna al-aqsa min jami'il khairati wa ba'dha. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa arina al-batila wa arina al-batila batila wa rizqna ittiba'ah. Allahumma sallim ala al-muslimin wa sallim ala al-muslimin wa sallim ala hadzal majlis wa sallim man hawlahu wa sallim ala sahbi trikati kulluhum ya ajma'un. Allahumma ansur umat Muhammad, Allahumma aslih umat Muhammad, Allahumma arham umat Muhammad, Allahumma ansur ma'al nasruddin wa khulul qadalal mu'minin wa aklika kafadrata wa zalimin a'da'atin. Allahumma ansur islam wal muslimin wa qawiyal islam wal muslimin wa ghanibal islam wal muslimin wa najata minal qawmil dhalimin. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amtu alayya
وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وتحرمني برحمتك يا عبادك الصالحين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربي هب لنا من ذريتي من الصالحين ربي هب لي من ذريتنا من الصالحين بناتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم